Paman Patih Harya Sengkuni nun mangke paman ingkang putra ing Ngawangga Punarpati Karna Basusina kula nyadong dawuh Man Sengkunar kula nyadong dawuh man ingkang putra Banjar Jungut Pundhun Sasana kula nyadong dawuh timbalanipun Paman Patih Harya Sengkuni man nun mangke man ingkang putra pun Dulma Gati kula nyadong dawuh timbalanipun Paman Patih Harya Sengkuni mewah Kaka Prabu Baladewa kula ngaturaken cembabang bekti kula kunjuk yo tak tombo pamanku nyadong dawuh pamanku nyadong dawuh paman pamanku kula nyadong dawuh man kula nyadong dawuh man iya anak-anakku kabeh iya aja dhewe kaget kowe kowe tak timbali ngadep ning alun-alun negara Ngastina ya le ya nggih Pak nggih Pak wonten pangandikan apa anak Prabu man wonten dawuh mengke riyin saderenge sampean dawuh kaliyan Prasata Kurawa Kinan Bidal mlapati ndahipun Paman Durna Sukalima kaliyan tindahipun anak Uling Saroja Binangun mengke riyin kula tak nyuwun kalodhangan kados pundi nggih wota saged jaga kaliyan kadang-kadang kula Prasata Kurawa nggih nggih mangga Yai Karna mendelo luwih dhisik inggih Kaka Prabu Drusasana Drusasana kula wah jen wis mekake kuping kowe timbali kok meneng wae Dur wonten dawuh Drusasana kula apa wis adat sabene mengke riyen man napa pun adat sabene pendak-pendak kula dipun timbali mesti slagane kaya bayi wingi sore liripun kados pundi Drusasana niku lho Dur kula apa wis adat sabene aku tak takon karo kowe apa wis adat sabene kowe sebo pamanmu cenanangan pulahmu jogetan sak senengmu dhewe rumangsamu iki sapa aku tak takon karo kowe iki sapa lho sampean kok malah lali anggene niku sapa tak takon Wangsulana iki sing ngadeg ning ngarepku iki sapa niku lek sapa Paman Sengkuni iki minangka apa nggih minangka patih ki apa patih niku wakiling Nalendra teges patih kuwi wong nomor 2 ning Prajanegara Ngastina ya ora ha mesti kemawon ngaten ora saguyu nggih ora ning ngakon guyu kowe nggih meneng cangkeme iki aku tak takon karo kowe pripun apa kowe pendak-pendak sebo karo Paman Patih Harya Sengkuni iki pepundenmu iki sesepuhmu sing ngomong karo dapur-dapure Kurawa apa adat sabene apa wis jamak lumrahe kowe sebo ning ngersane macilekmu Paman Harya Sengkuni lha kok kowe jogetan sak gelemu dhewe jingkrak-jingkrak kaya wong kelangan lacak hah Wangsulan nggih pripun nggih kula niku pun adat sabene ngaten nek kowe isih kepengin diaku kadang dening Prasata Kurawa dandan ana pangartimu nggih citraksi barang kuwi sowan pamane kok matane cenanangan sendal papat dinggo kabeh inggih Kaka Prabu modal lho kowe makane campean-campean niku lak ampun kula omongi to Kakang Manjajana cicuk nek cebo niku mboten can dadak joget mboten can dadak guyu campean niku anggepmu kowe ya bener ngono apa piye kowe ndekte kanca-kancamu anggepmu iki ya bener ngono apa piye anggepmu aku ora nyawang pakartimu kowe mau teko rene ya jogetan oh nggih
Nek ngoten niki kula nggih luput niki. Luput mergo kowe ora ngajeni karo pamanmu, ora ngajeni karo pepundenmu. Oh nggih. Nggih. Duh, piye aku ya luput iki jenenge. Sampun dreng. Oh nggih, nggih. Ditraksa kuwi. Kula apa sadajabene iki pamanmu ora mbok ajeni. Pamanmu ora mbok ajeni iki pepundenmu ora mbok ajeni. Apa kira-kira wis ilang tata krama ning negara Ngastina? Oh lha mula to mula. Negara Ngastina ora iso maju. Mrangka nata niku menungsane kaya ngene kabeh. Ngapunten Kakang Prabu. Modal ora kowe. Ora samutar-mutarke tulurmu kowe. Oh nggih nggih. Kowe ya luput. Nggih. Nggih ngapunten Kakang Prabu. Janji tok baleni meneh. Titonono kowe. Nggih nggih. Nggih ngapunten. Ming niki wau kok. Niki wau apa? Napa nggih? Napa ming niki wau, Man? Mboten. Kurawa niku mendak-mendak seba mesti cenanangan kabeh, jelalatan sedaya. Dursasana niku pun cetha joget senengane. Durmagati nggih joget. Wi, rungokke kowe. Nggih, nggih. Kula Campi kok kula Campi. Bocah-bocah druhun iki kaya kowe. Nggih, nggih, pun kethiye kula nek druhun kethiye. Druhun kok seneng. Seneng kula bangga kok kula bangga dados druhun. Pun monggo Man, dipun dangu Man. Ya jade kaget ya le. Pripun? Pripun Man? Anane aku nglumpukke para sata Kurawa merga wektu dina iki nampa kewajiban sarta dawuhing anak Prabu Ngastina. Yen ta sak mengko kowe-kowe kabeh kinen ngrumajangi sartane mlapat sarta nderekke marang tindake Anggir Lesmana Mandragumara anggone prapta golek ya nang endi dununge negaring Sunggingwana ingkang panganggah bakal mboyong sartane bakal mengku garwa marang putring Sunggingwana. Picanipun Paman Pati Ayu Sengkuni kados pundi? Kersanipun Paman Ayu Sengkuni kados pundi? Kersanipun Paman Plasa Jenar kados pundi? Nggih putra ngawangga nyadong dawuh. Lah iki mau wis dipasrahi tanggung jawab sartane wis dipasrahi gaweyan lan iki mau ingkang nindakke gaweyan sartane ingkang kapasrahan tanggung jawab murih bisane kasembadan nggone Anggir Lesmana Mandragumara gayuh putring Sunggingwana ingkang nampa jejiban ora ya kejaba mung anak Prabu Baladewa ya kadang ming Mandura. Banjur iki mau Kakang Durna ya pamanmu saka lima nampa kewajiban ngamping-ngampingi marang Anggir Lesmana Mandragumara supaya sak mengko bisa tata-tata lahir batin nggone bakal mengku suwijining prameswari. Nggih, Man. Mangkat. Nggih, nggih, nggih. Nggih, aku jabu. Wis ngono wae tak kira dawuhku mung ngono. Oh iki. Lajeng bencang menapa mangkatipun para putra Sata Kurawa. Tes pundi nggih? Mangkat. Mangkat saiki. Iya. Dursasana kuwi gedhe dhewe iki. Mangkat. Oh iya nggih. Napa mboten budal? Rasa. Cenanangan budal apa? Lagi pantes-pantes itu Kakang Prabu diwalik pelok gendele diwalik pelok. Jabat iki kaya iki wis dicocok iki kae wis blipik apa apa cocok. Jabat iki ora. Budal. Iki sak kedhawu. Budal. Janji tolong kedeping pening alise ning ngarepanku. Glan gretel nang ngolo kowe. Nggih. Wah, toh. Piye iki? Ming arep ngunekke lancaran gaweane wong Tambak Rama kok ngono. Gaweane Sanggar Jodipati. Toh nyawa iki. Nyembah karo likmu. Nggih. Jon pangestu Man. Iya sing ati-ati. Ora usah joget. Nggih. Aduh. Toh nyawa iki. Aduh, Bapu. Ora kena. Menungso ratan Kartomarma budal. Piye sedika? Ya pamit. Ngati-ati aja cukup cacile. Nggih.
Drusasana isih jogetan ketak ndase. Oh iki soal Pandhawa. Citraksi budal. Nggih. Yo budal yo budal yo. Karto Dendra budal. Iki soal Pandhawa. Sotama parang budal. Iki soal Pandhawa. Nyun pamit. Sinuwun ngati-ati. Yai Karno budal. Iya Kang Prabu. Nyuwun tambeng pangestu paman Arya kaliyan Kang Prabu Baladewa. Hati-hati. Inggih, nggih. Niku menungso niku enteni napa niku? Kana. Kaki budal. Nggih Kang Prabu nyuwun pamit nyuwun tambeng pangestu saking paduka pepunjen kuling keng kula osi lan kula bekteni. Mak cilikmu disembah. Oh iki, man nyuwun pangestu nggih man. Ya le, tak pangestane. Pun bareng. Budal nggih kula tak medal mriki mawon. Ya setan ora lah kok malah Paman Harya wonten dawuh. Sak mangke kadawana nembang tengor Brahim Wadya. Inggih ngestaken dawuh nggih. Enjing bidal kumara saking Astina Nagri. Kongengeng palakasa prapusananira lir surya wedalira saking jalane diarsa adangi jagat tok munga paning sapucaing wukir marababang sumerat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Kumara
pandhita kang kinarya wangsit pindha kembangi semados harining tawang susuh angin ngendi nggone pripun yang kula kinten-kinten pun siap napa dening apane wah sing cetha nek ngendikan kuwi sing cetha nggih putuku cah bagus anu niki lho man perkawis anggen kula badhe nglamar dhateng Dewi sinten nggih ayo sapa sasmitaning Dewi ingkang mbok tampa sapa sesilihe kula kesupen mbok menawi mangke kula nempun kepanggih abenajeng kaliyan putring sungging mana satemah kula saged kemutan sinten sesilipun ya cah bambung cahitan cah gendera ning ora apa-apa nek pancen krenteking tekadmu kowe kepengin ya kuwi ngayonake marang putring sungging wana ingkang mbok percaya mengku kanugrahaning Dewi ingkang aran Wahyu katentreman ya Nger ayo tak kanthi samengko tak kanthi nggih yang ayo digoleki ana ngendi dunung negara ing sungging mana kula ampun ngerti dalane pertigaan cengkal nika ngidul mengke enten warung bakmi lah kono kuwi mandeg riyen kula ngelih oh ya wis sakarepmu aku manut nek pancen kowe ngelih wetengmu ayo tak dherake nggih estu lho niki yang ning Kurawa ora sah dicak ditilapke wae mboten sah lek kula nika mburok sedaya ya niku mengentekke dit mengalu amah tok sing digedhe-gedhe ayo sesa apa digege mangsani grak wancine monggo yang kula dherekaken ya rang tang Yoman
Sridina langening amyat sarta panglateng range
kembang bobong sari mulat kembang ratebang ora yungan long malanggung long malanggung para mambakang sarawi pepulatan neng wit kambil kati lur kembang karang sungsan lur kembang karang sungsan Imang Sukmana mangat dilinungi ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara Ung bawana langgeng sinunggi dhateng awrat ora mengko dhisik Samba Wisnu Brata Kusuma Kilatmaka kula nuwun wonten timbalan paduka Kanjeng Rama Prabu ora engko sikik lha teka dadi janur gunung kadingaren sartane aneh-aneh kanane elok timening atase Pasiwakan Agung Negara Ndrawati nampa swane kadangmu pringgondani kamangka tak sawang mbopong marang salirane kadangmu ing Tanjung Anom ya kuwi Si Abimanyu Samba apa kira-kira anakku cah bagus ya sira ing marang Garuda iso nggagapi marang lakon iki duh Kanjeng Rama nuwun mangke Samba anakku kepiye sewelepan aturipun Kang Putra pun Wisnu Brata kula nyuwun umebering samudra pangaksami Kanjeng Rama kula menika esdining manah boten mangertosi dhateng punapi ingkang dados darunanipun wondene Yayi Gatotkaca mbopong dhateng jasatipun kadang kula Tanjung Anom pramila sakmangke Purba Asisa kula pasrahaken wonten ngasta paduka Kanjeng Rama Prabu. Piye lah? Bocah kok disasmitani ora ngerti. Bocah kok disasmitani urung tanggap. Oh yen mangkono pancen durung wancine sira anakku Samba mangerteni marang bab kebatinan. Lho, liripun kados pundi? Kosek to. Anane aku takon karo kowe iki, aku ngasah marang batinmu. Kira-kira kowe iso nggagapi apa ora marang perkara iki? Lah kok kowe malah matur yen ora mangerteni. Lho, mangke riyen paduka Kanjeng Rama pirsa menapa mboten? Lah rak apa? Malah saya nemen kedadiane. Engko sik wis lerma tak timbalane tak danguni suwani Gatotkaca. Inggih. Kasumanggaken Kanjeng Rama. Anakku Kaca Negara Rimbyat Maja Gatotkaca. Padha kanthi raharja sak praptamu sakwise asu kang dadi napas asat kang dadi riwe.
nggon musana ning Prajanegara Ndrawati Gatotkaca. Awit berkah pamujinipun Kanjeng Prabu Ndrawati Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna sawantuk pangestuning dewa sawanipun ingkang putra pringgonanipun Gatotkaca manggih Rahayu Wilujeng. Namung ugi dados ning kapuningan ingkang boten wilujeng mriku sanes kang putra ing pringgondani nanging ingkang boten wilujeng sakmenika putra paduka ing Tanjung Anom. Lah iya aku wis ngerti. Ha iki kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung wonten ngarsa paduka Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna. Iya tak tampa Gatotkaca ora liwat pangestuning wong atuwa wae tampanana sampun saged anggen kawula pundi. Angger Gatotkaca ngaturaken kasugengan sak arawipun nggih. Paman Setyaki inggih, Paman Garbaruci. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjung. Nuwun sewu. Lah kata damel kaget sangjaning para punden. Mriku sak mangke jikandika angger Gatotkaca arawuh wonten negari Ndrawati. Kamangka mbopong saliranipun Angger Abimanyu monggo kula sawang sajak mboten enget Purwodaksena. Mriku kenging napa? Mengke kula matur paman. Oh iya. Angger Gatotkaca wilujeng rawuhipun nggih Siwa Pati Udawa iya. Slamet sowanku. Ora ana alangan sewiji apa aku ngatur kesembahku katura. Iki kula tampi dawa sami-sami pun maragiaken gaya ora kurang kepenak. Gatotkaca wonten dawuh ana perkara apa ingkang dumadi sartane nggonmu sowan ana ing Prajanegara Ndwarawati mbopong salirane anakku Abimanyu. Kena ngapa? Kena ngapa Abimanyu? Duh Kanjeng mesti kemawon paduka sampun prisa dhateng obah musing kawontenan Jernyata paduka mriku Nalindra iki saged pirsa dumateng sadèrènging winarah lelampahan ingkang dereng kelampah paduka sampun saged mangertosi. Nami kiwa semanten menawi paduka nanjaken sugahan dangu punapi kawontenan ingkang luwati wonten kesatria Tanjung Anom. Kanjeng nuwun sewu. Kula kinten sampun boten wonten pangajeng-ajeng malih saking pundi papan lan saking pundi perkawis. Menawi boten paduka Kanjeng Prabu Ndrawati ingkang samangke saged ngusadani dhateng kadang kula pun Yaya Abimanyu. Lho. Kadang Abimanyu kena ngapa? Sampun wonten tigang candra sak mangke. Kadang kula Tanjung Anom pun Yaya Abimanyu menika nandang yodi sak mangke ketaman sesakit menawi ingkang putra pun Gatotkaca mestani Yaya Abimanyu pikantuk siku dendhaning Jawata. Kamangka Bibiwara Sembadra sampun kupadi sarat sarana wonten pundi supados sak mangke kadang kula pun Yaya Abimanyu saged wali nirmala temah jati temah mulya malah hingga sapriki dereng wonten setunggal sarana ingkang keduga saged damel sarana waliyaning kadang kula Yaya Abimanyu ingkang langkung aneh-aneh malih sampun wonten tigang candra ari kalenggan sak mangke ugi pamaning Madukara inggih menika Paman Arjuna murca linggar saking kesatriyan Madukara. Kamangka Abimanyu menika dados tanggal jawabipun Kanjeng Paman Madukara inggih Paman Janaka. Malah samangke sangyaning para putra yapur punden Pandhawa dereng saged mangertosi timbulipun Paman Janaka ing Madukara. Oh Prabu tansah marep pamoring sukma sinuk semaya winahya ing sepi ing sepi sinimpan talang ing kalbu pambukaning marana talen saking liyap-layape ing
luya pindha pecating sumena sumo supeng rasa jati yo jagat pangestu karahu Bathara jagat Gatotkaca wata dibalat ora mengeta dhisik lah kok teko dadi kebangetan timen pamanmu Madukara ninggal marang kewajiban kamangka kewajibaning wong tuwa kuwi momong sartane nggula mentah anak yen to nganti kanane Abimanyu kaya mangkene sapa sing kampitunan yen to ora pamanmu Madukara dhewe ning eloke anehing kahanan pamanmu Janaka ora iso nggagapi marang lakon iki malah wis ana 3 sasi miturut aturmu pamanmu Janaka ya kadangku Yayi Arjuna linggar saka satriyan nggih kasigian menungso ora tatanan Gatotkaca wonten dawuh ayo tak kandhi ana ngendi dununging srana usadaning anakku Abimanyu yen to ora aku ingkang goleki pangipun patu Kanjeng Wa Prabu Ndrawati kados pundi tak jaluk ya nggih mesakno kanane adimu Abimanyu keparengipun Abimanyu sarekno sartane papakno ning kancing gelungmu ayo tak kandhi budal ngupadi syarat srana badhe tindak dhateng pundi wis ora sandadak kok kian genem sing tanpa guna mengko sira Gatotkaca dhewe ingkang mangerteni wis laken dawuh monggo kula dheraken Setyaki wonten dawuh Kanjeng Prabu Kakang Udawa wonten dawuh sinten Kakang Udawa sartane anakku Udawa utawa anakku Samba tak jaluk supaya ning ngrondani sartane jejaga kahanan Praja Negara Ndrawati ngestaken dawuh iki Kanjeng Rama ngestaken dawuh lajeng kula badhe dipun kanthi tindak dhateng pundi ayo melu pun ngakang golek srana usadaning anak Atmajamu ya anakmu Abimanyu mekaten monggo kula dherekaken Kanjeng Prabu Gatotkaca ya tak kanthi aja suwe-suwe monggo kula dherekaken
matane Tinotote lamun katututan pamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ronanggono magawe klarira wang latala menungso ratatana lakotoko dadi barisaning Marasata Kurawa diadhang karo barisaning wong Durawati. Apa kowe ra iso ngawas yen to Setyaki ning kene mengijin? Piye? Yen to Setyaki ning kene mengijin, lha kok kowe ngarani mestani yen to barisane Kurawa diadhang barisane wong Durawati. Oh, kowe ora baris to? Ora. Wah. Sing cekakan kepruk wendase kae. Sare nggih sare. Sare pripun, Man? Kula ngerti Kurawa jelalatan nika ora remen manah kula. Ha nggih kula nggih nganti judheg Mamang Kurawa. Mun ngajengipun ora pangling Kartomarma tutu. Emah ngarani aku iwak kowe. Iwak Kartomarma. Aku dudu Kartomarma. Banjur Rawa. Nek dapure kaya kowe iki padha. Jan padha Kurawa ki akeh sing kembar. Aku pancen kembarane Kakang Kartomarma, nanging aku iki Kartodendra. Kartodendra. Yo Kurawa arang metu. Ha iya. Arang metu pisan badi 2,5 yuta. Ndekno aku ya ora dibagahi. Apa-apamu? Ora aku arep takon karo kowe. Piye? Kowe ngedang lakune Parasata Kurawa. Mbok dang-dangi. Wigatimu apa? Gusti. Aku saka kono mau ora mlaku ngene. Jebul tinemune kowe ning ngarepku tak susuk. Tegese ngadangi kowe dudu aku. Oh iya. Ha iya. Kurawa petuk. Heeh, jenengan. Seneng kowe petuk. Seneng banget tau. Arang enek wong petuk kaya aku. Kowe ngopo ngedang wong Durawati? Dudu perkaramu. Sing baku kowe aja liwat dalan kene. Dalan kene iki dalane Parasata Kurawa. Nek kowe pengen slamet uripmu, pengen kowe isih pengen momong anakmu, kowe isih pengen menafkahi bojomu, mending kowe minggir.
pancen dalane kene aku ndereke marang alat ratu Gustiku Koko Prabu Ndrawati. Wah, berguguk ngono aku. Yo sajak wis jelek nyawang glaring jagat eseming rembulan. Ora minggat saka pangarepanku lakon candhak dening aku kepruk sirahmu. Oncat nyawamu lakon tiadi rondo bojomu. Singalena Prabu Lalis Karta Bendhu. Awas. Wah! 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 Hidayah. Wah! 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 Awas kowe. Mati kowe. Oh, wah. Parah endo kowe. Awas. Ora minggat kesamplok aku. Oh, kowe. Sandak kowe, oh. Mati kowe. Sadya sirahmu, wah, mati Allah, mati aku. Nggon kuping metu getian kuwi.
Allah kowe kok. Allah. Lah kok kurang jero iki mau le tiba. Ngener bareng. Awas kowe biar wah hei wah hei wah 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 aduh oh biar kowe yo ayah oh wit wah hit ayo anak-anak awas kowe oh dadak dicemes kowe yo ngasta asta ayo oh parat apik godomu karo iyo ah wah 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 wah
mengarep semaput kok ndadak kiprah kelatenan. Jegok. Wes ah. Aduh. Waduh. Aduh, kowe poni mbak ngegada senes, Mas. Sasat nek kula ngaten. Mboten. Sampeyan niku mengarep semaput mergo ketiban godi, godo. Ndadak kiprah apik banget. Ngangge kiprah iki nek dienggo karo pas bumbing sirah iki penak. Iramane iki rada medhul dadi makmu nek joget mergo ketibane gada maki penak wae ngono. Penak wae. Endi tunggale nopo? Gedene mau lho. Sampeyan ku mah kaya wong ora waras. Iki karo wong tuwa kok ora duga kira mboten duga pira ngono. Nguncalke gada mau sapa? Setyakiman. Lah. Ora kok iso dadi Kurawa ketemu Setyaki iki ketemu pirang perkara. Kangge saged ki mawon. Wau Setyaki ngedang lampahipun Murasata Kurawa. Heeh. Kula tanjeke wigatine napa kok Setyaki mepalangi lakune Murasata Kurawa piyambake mboten bloko malah genti takon kalih kula. Ha iya wong iki dalane wong Ndarawati kok. Dadi ora kok wong Ndarawati sing nyerobot dalane Kurawa ki ora. Kurawa sing nyerobot dalane wong Ndarawati merga iki wewengkon Ndarawati. Ngono lho, awake dhewe iki mung nunut liwat ngger Kartadenda. Oh, dadi malah Kurawa sing luput. Heeh. Malah ngorbanke mbun-bunane Pak Likmu. Ayo. Ngana mundur. Oh iki man. Heeh. Sanesipun kadawan perang. Heeh, ngerti dawuh. Napa iki sing urung maju iki? Wonten dawuh paman. Sapa kowe? Kartomarma. Wis ora usah. Kowe nek perang iki mung mah ngentek-enteki ragat. Boros kowe. Engko nek maju ndelalahi Gatotkaca upamane Gatotkaca enek. Engko kowe diuntir gulumu patah leher. Kangelan gawane ning rumah sakit. Tambak meneh. Mbok yo sampean niku jeneng karo Kurawa karo anake iki mbok yo sing pengerten. Ora pengerten ku. Kowe kuwi sing ora pengerten karo Likmu kok le ora. Aku nomboki Kurawa wis ping bola-bali. Liyane kula man. Sapa iki? Citraksa. Ya kene. Kayake kok ndek potensi. Potensi napa? Potensi tsunami ngono. Wis. Potensi iso gelut maju perang iki lho. Wah, nggih. Pangestunipun, Man. Kula lek kula ajar perang niku wingi santen lho, Man. Wingi santen kula teng omah niku jak. Kula ajar perang. Kowe ajar perang karo sapa? Kalih Citraksi ini kok. Oh, ngono nggih. Lah saiki cakna kepinteranmu le. Nggih. Gandeng kayake kowe duwe bakat. Bakat napa, Man? Indonesian Idol dudu. Kula masak nggih saged, Man. Iya. Maju perang. Majeng? Iya.
Mungsuhipun sinten, Man? Kaya ning Setyaki mbok menawa liyane ya enek, Setyaki mbok menawa ramung dhewe. Wah, lah pripun niku? Ning nggih mboten napa-napa, Setyaki kula tandangane geliak-geliak. Oh iya. Amit nggih, Man. Iya. Kula mungkin kula niki sopan kok nek kalih tiyang sepuh kula mboten wantun cenanangan, mungkin mendak ditukani Koko Prabu Baladewa. Bagus. Nggih. Pangestunipun. Iya. Nggih. Nyuwun berkah donga pangestunipun. Iya. Kula tak ndilat telapakanipun. Iya. Berkah. Nyuwun pamit, Man. Iya. Wih, lah cah kok le. Adape iki lho jan nelok tenan. Cah iki nek le sekolah ning madrasah aliyah. Adape ya jas. Wis le, pangestunipun. Oh iya. Gek kira-kira menang apa kalah le? Nah, pangestunipun Menang. kalah. Ndek kok njaluk pangestu. Lah wong pangestune sampean mboten dayani tumrap kula kok, Man. Oh, nggih. Nek kowe kalah terus karepmu, Kula tak mundur. Angsal to, Man? oleh nggih. Kae segone ning pojok kulon. Oh, nggih, Man. Sing wis perang oleh mangan sego. Lho lah niku pun dikrubut kalih cacah. Ya jaluken nek umpama wis diulu dipangan kon ngelepeh meneh. Sampean ki kok ya pareng nggih, Man. Iya. Setan ora. Ngerti bahasane dagi kok ngidoni cengelelike. Bocah iki njaluk diurus. Das pundi, Man? Ngidoni cenglelikmu. Lho, mboten. Mboten, kula menika nyumurupi cengelih sampean niku dekok. Kula kinten nek jugangan terus kula nggih ngidu. Malah dibalik. Mangsamu apa kowe aku kilikmu ngene elek-elek ngene sing ngopeni karo kowe. Oh nggih, ngapunten lho Man. Kula niki tesih ngajeni nek kalih sampean. Oh iya wah jan bocah kok le adabmu le. Pun nggih, Man, kula tak maem sego bok. Iya le tak pengestani le cah bagus nggih. Areng. Iya. Oh lah asem iki tenono kowe. Sapa iki sing urung maju? Kuku kula, Man. Sapa iki? Cici traksi. Rene. Arep maju perang. Masuk. Wong pun kok serem kaya ngeten iki. Tatonan barang. Tatonan. Iya, arep maju. Masuk. Kula tak nantang Setyaki, kula tak sumbar. Oh iya. Minggir sampean. Mau sira merata jaya merata. Imbang yen pada. Setyaki. Kowe menungso ora tatapan. Das pundi, Man? Iki wong tuwa gapite sungu ya le. Nek nganti coklek kowe tombok. Kajengipun. Turadit. Setyaki. Citraksuna Barat. Kowe iso ngundurke kuku Kurawa liyane sing ora iso ngundurke citraksi. Apa-apamu? Kowe arep mungsuh aku. Iya. Moro maju mati dening aku. Kowe mati dening tak untapke nyawamu ana kayane Bathara Yamadewati tak nyonyi. Bocah iki malah arep kontes idon-idonan. Mangsane apa ora?
tulungan aku lho. Pripun, Mas? Citraksi kae kok wong tuwa didoni. Nggih. Pripun? Ngendikane kae nulungi, kowe tak kan ngidoni kae ora mah ngidoni aku. Oh, nggih. Ajake menungsa iku wis kong kali kong tenan. Dasare Kurawa iki aku mbiyen tilas gendro kaya. Dadi aku ya piye-piyean nurun. Sapa iki sing kurang maju? Wah, ya. Wah, nang turu-turu Nadrong dawa man. Arep maju perang. Nggih. Mungsuhe sinten? Mungsuhe Setyaki. Mang mikir. Oh, rumangsane apa? Lenggah mriki. Babu. Jas le. Jas. Ora kaya liyane kowe semangat banget kaya iki. Oh nggih. Nyambut gawe ngeten iki napa perlune? Iya. Mboten kok kan guru sing tanpa guna. Pokoke cekat kancane ceket. Dulure gelis kancane cepet. Man sawang kridanipun Kang Putra pun Dursasana. Wah, joget sik. Wis kiprah. Ricik. Nek nganti kalah ya kewirangan tenan ya kowe iki menungsane. Mati kowe. Jebleske. Swandak jebleske kowe ngene gorene. Junjung tibake. Candak sirahe, jambak rambute. Wo, bengkal jeliar. Ngeten iki nyambut gawe. Iya. Halo babu. Wela isih urip kaya iki. Mati kowe. Cepleske kowe. Ada candak, banting, ada candak, ada banting, candak, banting, tak jiwet kopek. Bokong jelar. Halo babu. Isih urip kowe, pantem ndasmu kowe, yo mati lah kowe. Tak candak ndak, tak dengkul, tak candak ndak. Ala tak dengkul, tak candak, tak dengkul, tak mundase. Ora sembudo karo limangap. Jebul cangkeme ombo banget. Gudal. Alah iki piye iki? Andekno sumbare halo babu iki kok iki. Kakang Duna, wah kula trajang mate. Ya ngrepoti lah. Dek Patih
Sampeyan dawuh karo Kurawa kok ora iso mrantasi gawe ora iso ngrampungi karya. Kersanipun Kakang Durna kados pundi? Mangsawang. Mangsawang. Mangsawang kridanipun ingkang Raka ing Sokalima. Kula nyuwun dipun dombengi. Nyuwun dipun dombengi nggih. Endi mau Kurawa mau endi mau? Delon iki. Delon kridane bapakmu ki. Ayo. Setyaki kowe nang ndi kowe menungsane? Nang ndi kowe Setyaki? Begawan Dunono Paran. Ngeyup barang kowe. Panasen. Wedi ireng. Citraksi nika tesih polah mawon. Pun kajenge. Nika wong sing ora iso ngajeni karo wong tuwa karo gurune. Oh nggih. Durna. Sampeyan beto supporter napa? Mboten kok beto supporter. Nika supporter sampeyan. Kurawa nika. Sampeyan menika begawan karya Dombeng. Nggih. Rumangsane apa? Dikira begawan Durna wedi karo Setyaki. Ora. Taunana windanana. Begawan Durna ora bakal lega rasaku. Yen to iku sampean sing ngerake. Nggih. Sampean niku nek perang mboten disupport, mesti sampean ngedap. Bagus. Ayo. Setyaki. Begawan Dunono Paran. Ora lega rasane atiku yen ora ngejor-jor kuwandamu. Ora lega rasane atiku yen ora mecah siramu. Ora lega rasane atiku yen ora moteng-moteng ragam yang wis tanpa nyawa. Sendale keri. Iya. Lepas parane jembarku. Iya. Sendale ya keri ya tak nggake ya Kang ya. Kakang Durna lah kok ora ngira babar pisan. Jebul mung tekan semene. Iya iki ya keri. Pendhita kondang manyar-manyar kok ming watuku krokodil. Ya alah Kakang Durna pun nggo kula dherekke nyimpang marga kawula.
katiyobeng angin sumyak swaran ingkang rong juwan samirana-ron mawur kulawan riris lumrang kantaning pos pipa wong karangganing putyane ro santujo warambrengang lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang wala jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara ya bandaku ya jagatku ya donyaku ya amal-amalku dhewe nang brul mbek meong terbelung sengu ora mengkoto dhisike wong ayu garwaning pun kakang putri ing sungging wana nggih Cahayu wis sawetara wektu kowe tak citra kowe tak sowanake ning negaraku negara ing Pulau Gedhah Kencana kowe tak muktekke neng kene ya Ger Cahayu Cahayu kowe bakal tentrem sartane kowe bakal mukti ora-orane kowe sengsara yen to kowe nderekke marang nalindring Pulau Gedhah Kencana Prabu Bagiswara ora-orane yen to kowe bakal kacintrakan uripmu nanging kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda adoh saka penggawe cidra nanging caket marang sih Wiloso lan rasa tresna. Cahayu gawaraning pun Kakang. Munya matura. Matura. Kowe njaluk apa matura? Aja mung mendel wae, aja mung meneng wae. Kowe njaluk apa? Waton kowe ora njaluk tumurune lintang lan rembulan aku saku minanggani Ratu Pulau Gedhah Kencana Ratu sugih Ratu Brewu Ratu Mlegedhu sugih Pondok Bandu kowe matur pengin apa kowe kepengin wujud ing Kreta Kencana ingkang tinarik kuda 8 tinretes kanthi wujuding barlean mutiara jamrut emas Matura Cahayu, matura. Apa kowe kepengin jarik ingkang ditretes prada? Apa kowe kepengin aku nganggo wujuding mekuta ingkang ditretes prada? Apa kowe kepengin sandangan ingkang sarwa-sarwi digawe saka emas? Sartane apa kowe kepengin mangan wujude emas? Apa kowe kepengin mangan wujude berlian? Aku saguh minanggani. Matura. Nuwun sewu sinuwun. Sampun ngantos paring dawuh ngendika ingkang ngayawara. Kula menika ingkang abdi kepatihan sanes kok putring Sungging Wana. Nuwun sewu putring Sungging Wana menika sinten? Kula nembe sepisan menika midhanget. Oh ngono. Iyi.
Dadi kowe emoh yen to tak paringi wujude kereta kencana tinarik kuda 8 ingkang ditretes wujude Mas Mutiara Jamrut dari kowe emoh. Lho nuwun sewu, nuwun sewu. Kula menika mboten nyuwun. Ora njaluk to. Mboten. Banjur kowe apa sing mbok karepake Cahayu kowe matur. Nuwun sewu mbok kula aturi emut Purwadusina. Gog, nuwun. Lung. Iki kepiye ratu Gustimu kaya ngene iki? Wah, Lung. Kayake nandang pepeteng ratu Gustimu. Kosik aja waten bisa ngucap Cahayu. Kowe aja nganggep yen aku iki ratu sing cepete, aja nganggep yen aku iki ratu sing kere. Ternyatane aku iki ratu sing sugih Blegedhu Brewu. Seprapat jagat bondo donya iki kagunganku. Lah ora apa. Sinuwun kula aturi Purwadusina. Wonten mriki menika mboten wonten putring sungging wana. Ana wae, ana wae, ana wae. Kowe kepengin wujuding sapi ingkang iso tata jalma? Ana. Kowe pengen wujude kowe pengen weruh munyuk? Ana. Kowe kepengin weruh gajah? Ana. Kowe pengen weruh unta? Ana. Pengen praon? Ana. Apa-apa ana. Kowe pengen jajan? Ana. Cah cilik ana. Arep mbok adopsi, mbok pek anak ana. Ning luwih dhisik matur kowe pengen apa? Kowe pengen apa kowe matur. Nuwun sewu sinuwun. Kula aturi emut Purwadusina. Sak mangke wonten mriki menika mboten wonten putri saking sungging wana wontenipun namun ingkang abdi kepatihan. Kula aturi emut Purwadusina sinuwun. Oh. Majeng Siti Kong Siti Tanaya. Majeng tatanpa susila. Mijil tukane Sang Narpati. Punang karot kanan riwe kumriwis pucahing rawis yen sinabata mring sakedhek. Panos maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Dut. Wonten dawuh situ. Lah kok dadi ilang wong wedok sing tak tresnani. Putri sungging ana. Ilang tak kedhepake. Nuwun sewu kula aturi sareh. Wah, piye iki teh? Piye? Yen to ngasih aku kelangan sigaraning nyawa. Kowe kang minangka isole. Nusa kula badhe minangka lintu, kula badhe dipun wengku garwa menika. Lambemu kuwe. Kowe tak pateni ngono lho tegese. Waduh, mbok kula aturi sareh. Sareh riyen sinuwun sareh. Bangkaheng grusumbar mawa lindu bumi kuncing kumalodho kuntur katuk omop sang jonidi wah, menungso ora tatanan. Wonten dawuh kok, Nun. Lung. Kok kaya wong pileren to, Lung. Aku wis 3 dina iki ra iso ngentet ya, Kak. Wah, mbok ya dipresake to. Ayo kahanan wong 3 dina mangan terus aku. Oh, ya bener. Kowe ora ngentut ki mergo wetengmu kebak panganan ora kebak angin. Ha iya. Dadi ki aku mau ngalamun. Aku nyumurupi pamestri, nyumurupi wong wedok ingkang ayune kliwat ukur. Iki mau mung jroning pengangen-angen guguk. Lah nggih. Wong kawit jam 8 esuk nganti niki jam 8 bengi, pun enten 12 jam lho sampean.
ngecapah ngendika ngandar-andar ngendukur kados ngaten niku. Wah, menungso ora tatanan te, nun te, nun te, nun. Ngerti yo? Aku ngawe kowe iki aku arep nggayuh putri saka negoring Sungging Wana. Ayo, tak kandi kowe ngetutno aku. Tak kandi kowe ngetutno aku manjing ana ing kampuhku. Ih, ngestaken dawuh sinuwun. Kok, nun. Kok, nun, kok, nun, nun, kok, nun. Lho, wah, ora kena jak irama. Ayo, derekno aku manjing kok kampuhku. Nggih, monggo kula dherekaken.